Ndelik gajah nang ndi? Ndelik gajah ki ning kandhane. Akeh nang kebun binatang. Bayar cah cilik bayar difoto. Gajah ndelik ning gajah. Ndelike ning Buriwit. Ning Lampung akeh alas-alas. Ya ketok buntute. Wit-wit keniku. Ndelik gajah ki ning alun-alun Kota Blitar. Lho, kok iso? Lah wis tau ning alun-alun ora? Lah iki ning kene lho. Roh gajah ora? Gak. Lah kuwi ndelik. Delik rasik. Takokmu piye jajal balelo le. Ki rada sentet bocah iki. Balelo takon. Kewan paling gede apa? Gajah. Lah yo ndelik gajah ning ndi? Kandang. Kandang akeh nang Bonbi diboto cah cilik-cilik mbayar. Ning alas Lampung akeh. Iki alun-alun Kota Blitar ndelik gajah. Kok iso ning ki? Wis tau bro ning alun-alun. Lah iki rene to. Enak gajah ora? Yo ora enek. Lah ndelik